Salam Rahayu, Rahayu, Rahayu. Om Swastiastu, salam budaya, salam kopi pahit tur kenthel. Para kadang sutresna budaya kepareng nyuwun lilah ing kalodhangan punika kula badhe paring wonten ing bab kasusastran. Menika kepareng kula nyuwun lilah badhe maosaken geguritan menika ingkang wonten utawi ingkang mapan wonten ing Desa Pakis, Kecamatan Limbangan, Kabupaten Kendal. Nggih, para kadang menika wonten ing saktengahipun tetanduran pari, nggih. Inggil menika wonten bukit saha wit-witan menika wana, nggih. Menika wonten ing Desa Pakis, Kecamatan Limbangan. Geguritan ingkang badhe kula waosaken menika ngengingi bab utawi ingkang irah-irahanipun alam Desa Pakis. Alam Desa Pakis dening Semampir Jati. Kawistara Ancala sumirang wayah enjing, sumiliring samirana ngrusuk ing pangiling-iling. Endahing jagat Basundara ing Desa Pakis mapan wonten ing Limbangan, sisih kidul Kitha Kendal. Raras riris ing Pandulu, mulat wiyar riptaning Sang Hyang Agung, swasana pindha nirwana Indraloka. Imantaka ing akasa cetha ginambar ing sak inggiling harga. Mandra kusuma sak tengahing paya agawe tusta ing rasa. Kabeh iku wujud agunging murda Jawata. Tata titi tintrim mengati ora bakal ngapusi. Anamung Gusti kang murbeng dumadi, kang bisa paring padanging jagat iki. Alam Desa Pakis sun estu kasengsem kapilut ing swasana enjing punika. Datan bisa rinakit ukara lan basa, namung bisa atur rasa syukur dumateng Gusti kang Maha Kawasa. Nuwun matur nuwun nggih para kadang, menika ginambaraken alam wonten ing Desa Pakis, Kecamatan Limbangan, Kabupaten Kendal. Menika endah sanget menapa pemandanganipun. Menika wonten sak tengahipun paya nggih pari. Menika kawastingal harga ungaran utawi sak ngandhape ugi wonten bukit-bukit ugi ing wanci enjing punika estu ndadosaken titi tentrem ing ati. Menika nggih wujudipun kekuasaan Sang Pencipta.
Mila mekaten kita sedaya para kadang kedah gadhahi rasa syukur ingkang ageng dumateng Sang Pencipta. Sungguh kebesaran Allah Sang Pencipta sungguh luar biasa nggih. Mila monggo kita saged angrumat jagi menika supados pemandangan alam menika ing Desa Pakis saged lestari. Mekaten para kadang geguritan wonten ing kalenggahan punika mbok pilih wonten kirangipun nyuwun pangapunten ingkang kathah. Matur nuwun. Rahayu, rahayu, rahayu. Santi, santi, santi. Salam budaya. Salam kopi pahit tur kental.